Wah. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Ndara Arjuna. Ajeng napa to pancene buta-buta kaya tak lepasi jemparing. Lampun buta-buta niku nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean saka nafsu patang perkara. Ampun dipanah. Nek pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Pun mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara Arjuna.
meh meraino sumubang yang haruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila renganikara saketer Ilahing Anuman paripurnaning gunmu perang lawan Kurawa nanging kok kaya ingkang dadake kuciwa uncate Sang Narpati karena seka pabaratan kaya banget ngendhong wewadi kongsi tilar hambeking Satya Utama apa darunane Anuman wale-wale menapa Wremban duk nalika Prabu Karna nglepasaken jemparing inggih pusaka Kunto Wijayandanu ingkang parikedah badhe mukasi karya laraping warasta lajeng kula saut saking Dirgantara nanging Prabu Karna kula anggep nerak pepajuing Jawata krana namaken pusaka Kunto Wijayandanu ingkang dereng wancinipun tumapak ing Perang Bratayuda lan malih menawi Sang Adi Wremban ngantos ketaman pusaka Kunto Wijayandanu saekti badhe lebur tanpa kukupan lamun kateman mekaten ingkang kecalan kejawi namung pun Anuman menika Wremban jagat dewa Bathara Anuman kowe kuwi pinter ning pintermu tok nggo minteri aku rak wis paring pitutur to aja seneng ngendak gunaning jalma nanging kowe malah nggugu karsa piyangga nampik marang pitutur becik Anuman seka lekas sira kang kaya mangkon niku sira malah banjur gawe dosa patang perkara marang awakmu dhewe Anuman lho Wremban dat bundu bundeling manah kula mugi Sang Tapa Kawarma amijangaken dununging desdosan kula Anuman aku mung saderma maca marang tilas lekasmu dene mungguh dosa patang perkara kang sira sandang yaiku siji dosa marang awakmu dhewe kaping loro dosa marang dewa kaping telu dosa marang sapadha-padha sing kaping papat dosa marang laku nista dene wijangane mangkene ingkang sepisan dosa marang awakmu dhewe perkara liwunge Prabu Karna wani nerak pepajuing Jawata iku ora ana sambung rapete karo kowe ya senadyan dosa nanging kuwi dosane Prabu Karna dhewe marang dewa umpamane dosane Prabu Karna mau kudu antuk pidana ingkang menang hukum ora ana liya mung Jawata kaping pindho kowe ngayomi marang aku nganti tok rewangi labuh dadi tamenging bebaya ya senadyan tindak tetulung njaga kayuananing liyan wani labuh lara patiku uga kalebu lelabuhan kang utama nanging lamun tumindak mangkono mau tumanduk marang Sang Guru Nadya iku dudu kang pratitis ya amarga sira wis maedo marang katiasaning guru kaping telu kowe wis ngendak gunaning liyan agawe pepesing perjurit linuwih dosane Prabu Karna ya merga saka pakartimu kang hambek adiguna lan kowe nyepelekke Prabu Karna kang pukasan ya kuwi sira wis wani culika ngrebut duweking liyan ora kanthi dujaja padha prawira iku uga dadi dosa Anuman mungguh iku dosa patang perkara kang sira sandang Anuman warwalare manguswa ngambrang kati karunaning
Risang kondo astrat mojo long lalu hangulati duh sangat dibremban boten nginten jebun malah ngantos manten kali puting budi kula temah kula nandang dedusan monggo kula puruhita dhateng Sang Maha Wiku menika saestu mung badhe nyuwun margining kasampurnan bremban yen jeneng sira kalenggan iki nyuwun disampurnake yekti durung bisa kejaba durung titi wancine nanging uga isih akeh lelabuhan kang jejiban kang kudu sira sangkul malah kalenggan iki sira ngentura tapa maneh ana ing kendali sada ngiras pantes kanggo nebus marang saking dedosanmu Anuman yen mekaten kula nyuwun pamit Peneman. Goncang kanjeng langit kelap-kelap katon Yuringin cahing risang mawe ganderung Engkang suwaniki Yayi Begawan Wibisana padha kanthi Basuki Yayi nggih panjenengan sangat dibremban pabekti kula mugi kunjuk ya wis ndak tampa Yayi wis ndak tampa banjur ana wigati apa swanane ngarsaku duh sangat dibremban waleh-waleh menapa mila kula ngantos milar saking praja tilar kawibawan. Pilalu anumpal kali sowan dhateng Sang Maha Muni Dewi Peremban. Kula pitados inggih naung paduka ingkang saged nuntun dhateng sangkan paraning dumadi. Pramila Panembahan sowan kula saestu namung badhe nyuwun kasampurnaning gesang kula. Suami keparengan anguntapaken jasad kula Peremban Yayi. Kaya kabeh nepsu patang perkara kang mapan ana ing anggamu sira pengekas. Pertanda lahir batin wis mantep, wis madhep mantep nggonmu bakal gayuh kasampurnaning urip. Yuh. Bebarengan kelawan pun Kakang nyuwun ngersani Hyang Agung lan pawelengku. Katresnanmu ya mung mligi tumuju ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi. Kang mangkono ya yuh. Bebarengan patrap semedi ngenengake cipta bebarengan patrap semedi lan ngenengake cipta Yayi Gunawan Wibisana. Kalih nyosigra mangsa semedi murwani kang pandulu sedakep saluku juga nutupi baban Wiwaranawa kocap Begawan Kesawa Sidi Sigra angrajut angganing Begawan Wibisana kaya ana cahya mijil saking netrane Begawan Kesawa Sidi nampa angganing Begawan Wibisana saya dangu saya alit temah ical Sang Wibisana manjing alamantara.
Wong ilahing ingkang swaniki Raden Arjuna. Inggih dahat kasinggihan mekaten. Sampun prisa dhateng kula Premban. Keparengi jawata aku wis prisa marang sliramu. Ih. Ngaturaken sumengkeming pangabekti Premban. Ya wis ndak tampa. Dadekke bombonging manah Arjuna. Sowanmu sumengko pengawak Bajra, Bayana wigati apa? Dene kraya-raya prapta ana ing pertapan Kutha Rungga kene Arjuna dosang adi Premban. Sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak pada Sang Maha Wiku. Keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni. Syukur yen to kersa nglubari ngelmi ingkang damel padhanging manah kaping kalih. Kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Menika Premban Arjuna wonten dawuh yen bab murcane kadangmu reda ya Prabu Kresna aku durung bisa paring katrangan. Krana iku isih kesasapan ron salomba lan bab nggonmu bakal suwita marang aku mesti wae ndak tampa kanthi seneng. Jere ya mung sira sing ndak arep-arep matur sembah nuwun. Ngaturaken sembah nuwun ingkang tanpa pamisang Premban ya Arjuna. Lan persajan wae apa kang tok kersake dene sira kepating luruk ing padununganku. Waleh-waleh menapa Premban? Drenging manah labat kumajelu badhe gayuh tumuruning Wahyu Sri Makutha Rama. Apa sira wis uninga marang wujuding Wahyu Makutha Rama? Persajan kemawon kula dereng uninga wujudipun Wahyu Makutha Rama. Keparenga paring wedharan Premban ya Arjuna. Kaya wis ngancik titiwancine lan saka pandugaku. Ya mung sira kang pantes nampa wedharaning Wahyu Makutha Rama, Yayi. Mara maju caket lan pun Kakang, pepakem Makutha Rama tumuli bakal tak wedharake marang sira. Arjuna. Kawruhan Arjuna kang den arani Wahyu Sri Makutha Rama iku ijangane mangkene Yai. Tembung wahyu iku ora wujud nanging kanugrahan kang tuwuh saka waing pangudi lan sinartan manteping rasa lan tumamanging tumindak. Wondene Sri Sri ku sesebutan Nalindra utawa ratu. Makutha kuwi keprabon agemaning Nalindra kang dumunung ana ing mestaka. Surasane ageman kang hanggung. Pindhundi dene Rama iku jejuluke nata ing Pancawati Denda. Dadi Wahyu Sri Makutha Rama iku sejatine saka antaring ilmu agemane Prabu Sri Bathara Rama kang hanggung pinundi nduk nalika samono nduk nalika jumeneng nata. Awit saka nggone tansah mundi ngelmu mau jumenenge Prabu Bathara Rama nganti dadi pralampita pinengeten dening para Jawata. Mergaya seka widada nggone ngembat praja sinuyudan para kawula dasih. Aja maneh kang asifat janma menungsa senadyan para rewanda palwaga kapi uga padha sumuyut ambek ambupa marang Sri Bathara Kresna. Menapa daruranipun dene ngantos manten kaluhuranipun Prabu Bathara Rama Premban sebab mangkene amarga pambating praja miwah
anggone momong kawula dasih Prabu Rama tansah ngesti marang pambegan murung perkara kang den arani Hasta Brata. Dene wijange mangkene kang sepisan ambeke Kisma, dene kang kaping pindho ambeke Warih, katelu ambeke Samirana, kaping papat Jaladri, kaping 5 Candra, 6 Baskara, 7 Dahana, lan kaping 8 Kartika. Dene terangi wijangane mangkene Arjuna ingkang nomor 1 ingkang sepisan laku hambeking Kisma utawa bumi tansah murah asih marang sapa wae amarga bumi iku tansah ngatonake dedanane tanem tuwuh tetukulan minangka bugane sagung dumadi. Ora liya ya merga saka wulu wetune bumi senadyan anggane pinulasara dening Janma ya den idak-idak pinaculan dinudukan parandene bumi malah ngatonake kemurahane. Kabukti masesutya pepelikan warna-warna dadya kas kayane kang mulasara iku hambeking bumi, kaping 2 hambeking Warih utawa tirta utawa banyu, lire tindak anuraga lumuh ungkul-ungkuli uga datang ngendak gunaning liyan jer banyu iku tansah watak warata tur dayane hanggung hangresepi. Kang kaping 3 hambeking Samirana utawa angin, lire tansah naliti sanggya sasana tumrap lelabuhaning ratu, tansah niti priksa marang kawula dasih jer lakuning Samirana iku nusupi sanggya sasana. Kaping 4 hambeking Jaladri utawa samudra, lire jembar wiwah sabar ing panggalih, kamot momot ing panggalih kapandu ing kingkin, sesadone den manis datan jujul datan surut lamun ketamaning sak serik samining dumadi. Jer samudra iku nglangut datan tepi kajokan sarah prabatang miwah tirtaning narmada pirang-pirang parandene ora sesak ora luber. Banjur ingkang kaping 5 hambeking Candra utawa wulan, lire tansah amadangi saindenging bawana dene tumrap lelabuhan ratu anteng tajem jatmika paring padang tumrap pepetenging ratri bisa tansah paring pepadang ingkang nandhang pepeteng. Sabanjure kaping 6 laku hambeking Baskara utawa Surya, lire tansah aweh daya kekuatan marang sanggya gumelaring jagat. Segara mudadi mendung temah dadi udan, ora liya ya saka dayane Aditya. Bumi mekar nuwuhake tetukulan ya merga saka sunare Baskara tumrap lelabuhane ratu hanggung paring kekiyatan marang kawula dasih para nakuda Nara Kisma Nara Karya ang padha kesakengen padha antuk siing ratu minangka pawidan. Senadyaning tembe kudu nyaur nanging sarana sranti sawise ngunduh woing karya. Dene ingkang kaping 7 laku hambeking Dahana utawa geni, lire angrampungi ora ana sawiji-wiji kang ora lebur dening geni. Dene tumrap lelabuhane ratu pengawak
pradata luhur sakabehing perkara kang kunjuk ngarsa nata kudu dirampungi pinancas kanthi adil para marta. Kaping 8 iki kang pungkasan laku ambeging Kartika. Ing kene ambek Kartika uga sinebut ambek wukir lire teguh santosa senadyan sinerang maruta sindung riwut parandene Bayu Bajra malah priyak nganan ngiring labet kasor Prabowo lan adeking wukir. Tumrap lelabuhane ratu sabarang kang wis dumawah kudu tetep tumindak tan kena Arjuna wonten dawuh. Mangkono mau wijange Hastabrata. Mungguh ingkang gupita iku mungguh pedharane Wahyu Sri Makutarama. Muga bisa kanggo garan nggon murip ana ing Madyapada lan bisa murakapi tumrap bebrayan agung Arjuna. Padi Piremban saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami lan menapa ingkang sampun kadhawuhaken sampun kula tampi kanthi gamblang miwah rumeseping sanubari. Mugi saged kinarya garan anggen kula gesang Piremban Arjuna wonten dawuh bisane kaleksanan amung kudu den nyatake pribadi kanthi kendeling tekad bebasane ora ana gunane ngelmu lamun ora den dilakoni, ora ana gunane wedha lamun ora pinercaya. Senadyan mangkono tinemune kasunyatan uga ora wenang jagake wong pakarti. Dene salokane kaya wong nandur wiji senadyan wiji becik lemahe apik nanging lamun to tabaringgone ngupakara saekti bakal tinerak ama. Arjuna wonten dawuh lenggah kang prayoga mula saiki wis padakna ingkang ana ing astaku iki apa pusaka apa iki Arjuna? Padakno Arjuna iki pusaka apa? Lan iki kagungane sapa? Menika senjata Kunta. Kagunganipun Kakang Narpati Basukar. Yen mangkono selak mesake Narpati Basukarna nggone bingung tumuli kundurna marang kang kagungan ngestahaken dawuh Bapa Piremban. Lega rasaning kias bawane wis bisa medharake pepakem Makutarama. Bisa medharake pepakem Makutarama lan wulangan Hastabrata marang Nyai Arjuna. Yen mangkono wis titiwancine bali marang wujud kuduke nguni.
lega rasane ences. Bawane aku bisa kasembat dan medharake pakem aku Rama. Mugi bisa ndayani lan murakapi kanggo jagat raya Janaka. Kadangipun Kakang Nyai Arjuna. Lah kok ana kene? Inggih Kakang Narwati. Puruhita dateng Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun medharan pepakem Magutarama. Oh, ngono. Apa wis oleh gawe Arjuna? Ih, pangestunipun sampun. Kok Koko Prabu wonten mriki? Nganu Yai. Nganu. Pun Kakang ki lagi susah merga lagi kelangan. Kecalaran mengopo Koko Prabu menika kagunganipun paduka niki lho. Kowe iki apa? Aku ki minus Janaka. Inggih. Menika pun pusaka Kyai Kunto. Piye? Aku sak ploke ana salon ning pinggir kuping iki terus rada sudarungon. Menika pun senjata Kyai Kunto. Senjata Kyai Kunto. Sing tenan inggih. Mengko GEI. Mboten kok. Monggo niki pusaka Kyai Kunto. Adikku diadikku cah bagus Janaka. Ngaturake panuwun ya adikku Janaka. Inggih dawuh sami-sami Koko Prabu. Gandeng senjata Kunto wis bali menyang marang tanganku. Aku tak njaluk pamit. Lho. Kula nggih ajeng pamit. Ya wis pamit-pamitan ngono bae. Inggih. Nggih. Ya wis. Aku tak pamit dhisik. Kotor. Engko tak kumbahi iki, tak kumbahi dhisik iki. Senjata Kunto gupak wulune Anoman kudu dikumbah. Inggih, pun kula pun nderek. Sesuk ketemu ana perang Bratayuda, Jaraka. Kita lunga nendi suweng lunga dos ra pamit kabeh. Wah, jlidheng resna kakangku.
Jlamprong, kowe ana ngendi? Waduh mulya aku dhewe. Ah. Oh, oh. Oh. Oh, adalah saka pangeraku satria iki sing bisa nyampurnake marang aku. Raden, apa bener iki Raden Werkudara? Yo. Aku Werkudara. Wah, kowe sapa? Ana wujude regemeng-regemeng. Tawes padake kok cat katon cat ilang. Wah, sapa? Aku Raden Kumbakarna. Pancen cat katon cat ilang, merga aku iki wis wujud badan halus. Lan pangeraku ya mung kowe sing bisa nyampurnake marang aku Raden. Ayo gage aku sampurnake. Ora sudi kon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Wah. Ora gelem nyampurnake aku malah kowe sing tak sampurnake. Wani nyaketre dupak mencelat gamu. Wah. Wah. Aduh mati. Ah. Ah. Raden Werkudara, oleh ora oleh aku manjing mapan ana ing jagatmu. Merga aku bisa nyuwarga nanging kudu isa ana labuh labet maluya jagat iki. Lantaran melu ngomongi jagatmu Werkudara.
bingung. Done endi wae lagi jedul. Lunga nglimpekke rajak-jak. Aku iki biasane dijajakke iki yo ngerti nek dijajakke terus kok le njupuk akeh banget. Kaya aku wis tekor no. Biasane kikil 3. Wah, jan segane. Ya no yo. Inggih. Karo soda gembira biasane. Wah, senengane. Aku yo pengen. Yai, yo di ngapura yen pun Kakang ora ajak-ajak. Wong ya lunga karo Werkudara ki mbeborosi kok. Kuwi mau lho. Wah, senengane dong nglimprekke. Jlamprong yen endi wae. Inggih gayuh Wahyu Makutha Rama. Sowan Begawan Kesawa Sidhi nanging jebul mboten nginten. Ingkang dados Begawan Kesawa Sidhi malah Koko Prabu Ndrawati. Iya Yai. Pun Kakang ya mung dadi lantaran dadi sarana tumuring Wahyu Pakem Makutha Rama. Lan medharake wulangan Hasta Brata marang Dimas Harjuna. Yo, ning mbok yo sesuk ki ajak-ajak. Wah, ben rada ketok kompak. Heeh, sok iki ajak-ajak. Senengane kok lunga ora ajak-ajak. Nggih Gus nggih. Ayo. Wah, ajak-ajak mulane iki. Oh, duwe rombongan akeh kok ora dijak. Titenono ya. Titenono. Titenono Mas, titenono. Yo. Ngopo? Ngopo mat-mat? Nggih. Mboten napa-napa to. Wah. Sesuk aku dijak nek arep minggat endi-endi iki ditelepon. Ya Werkudara ya. Wis sesuk meneh tak jak wis yo. Kondur menyang Praja Werkudara. Ayo, jaluk Wahyu Makutha Rama, rasah jaluk-jaluk nyo sikil tampanono. Wah. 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 Mati. Mutar. Hut. Wah. Waduh. Wah.
joget ning kok ora joget. Menengo. Nyapu aku. Nyapu. Umurku dora gedene semono kok cekelane sapu. Ramu tuh omong apa? Omong. Liyane aduh. Cangkeme ditapuk anake dhewe. Wis gek omong, tak tinggal tak aku ganggu. Monggo. Yo. Ki omongan. Pol dipol. Wah. Semar. Wah, dipol. Nggih niku syarat-syaratipun menawi ajeng gayuh wahyu ka Makutha Rama nggih niku wau. Niku wau. Wah, Makutha Rama kita apa? Kita Makutha Rugu. Raup sih, raupo. Pun, sampun, gomo, nggih, derek mangayu bagya, dene Ndara Janaka sampun pikantuk wedharan pepakem Makutha Rama, mula. Ya kanthi purnaning lampahan wahyu Makutha Rama niki sageta dados sarana tumuruning kanugrahan saged handayani lan murakapi kangge sederek-sederek warga ingkang sami lenggah wontening Karang Reji mriki. Mugi tansah sami binerkahan Gusti cinaketing kanugrahan sami manggih rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun sami makarya ayem tata titi tentrem rahayu Ndara Kudaraya. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.